Wah, ganteng. Api iki entuk isu kapan itu anu mak iki, Mang? Oh, koin sapa? Oh, Pak Ragil. Oh, oh ya ngono kenalan. Oh, wis kenalan bocah e. Oh, wis. Oh, wis. Ini ki nyombor ora kemarin? Ya, Lek biasae wedhus apa jenenge sing ngetan iki? di Jomborin anu. Ku leren Jomborane bos. Urung Palami Ramban. Wah, lah ngono to. Yo lek baune nutut ngono ra. Baune ra nutut ora. Tapi aku pernah demen alami. Nutut Ramban. Enakane nganu ya, apa jenenge? Daging ya. Oke. Lek sing randu iki termasuk Jawa biasa ngono ya. Joran. Nanti kayak gede-gedenya bangga ceretan yo. Ngono ya. Logoe podo. Hmm. Kalah kabarane. Iya. Loh, malah dhuwur sing renan. Pak Ragil wedhuse maksudnya piye to Pak? Randu. Yo kadang kayak ada yo tak sama. Ya, ya ganteng. Akol. Sementing mangan gelem serabutan, gelem ramban, anu gelem ora. Wis ada toko e. Heeh. Ramban kan. Ramban. Kan ora makan ramban e. Ya iya. Pedes dana. Ketangan udah makan ramban. Rek Mas Edi kupinge dawa-dawa kuwi apa Tawa. tawa ya? Tawa tipis-tipis. Oh. Lho, Lah iso kon kantor. ngono kae iso ya? Iso. Dawa sak mene-mene kuwi. Wah, apa kan didudoi videone. Tawa. Ajake semangat aja ngingu pedus iki. Saiki iki podol. Oh. Dol-dolane wedhus anu podol sing penting daging. Wedhus saiki. Kecuali kuwi wedhus kontes. Wah, aku terus kontes enek ya mung aku iki asli ngunutan apa ora enggak paham. Aku ya pas ndelok ning YouTube lho ya. Terus kontes sih jaluk 500 lho gak diculke. Iya. Kontesan kan Padahal 500 juta lho wi. ukure wong lah sing Demen ya ukure ya. ukure demen ukure enak to sing sitok di anu saem digawe. Oh enek, oh saem ndak gak diculne. Ora colone. Ono kae bendino adus. Oh, berarti anu yo jamune, Jamu komplit, vitamin. vitamin iya, dijungkasi bendino. Wah, lah ya dong ngene lah kure yok. Wah, Iya kepiar wong lek sing ndak ngerti wedhus yo gak ngumun yo. Tapi lek sing ngerti wedhus ndak kemlecer nih sini nyawang kae. Kepiar anune. Oh, yok. Rambutnya kepiar. Oh, Bendino disampo. Jangan sakmene lho, mes sak pedet iki lho. Iya. Wedhuse. Dusi. Wedhus kontesane ribet ya. Wedhus. Ngene lho Pak Ren, iki jane kudune mok jamoni. Ngono lho, seminggu pisan jamu. Jamune apa ya? Yo empu pekecot ta apa ora. Paling-paling obat cacing. Dari Pak Uta dhewe tukane pekecot barang biyen sape kayak pekecot tok. Pak Udah ya dijeli barang-barang percaya barang. Jamune jare. Kok mari dijamu aja nganu combor lontong. Oh, gak. Tukokne lontong masih kali-kali rujak lho. Pak Udah percaya Jare lek mangane ndak pate seneng dipakan rujak seneng malian. seneng. Sing aret. Ya, kalau tukane rujak dawet, combore dawet ngono no. Ngene mikir ya lek kaya ngene iki mending Pak Rin. Sebabe kandange kan resik. Terus apa ngisore kandang blekuk. Ngono lho. Ayam blekuk iki mesake kewane. Arep turu iki ciker kon lemu angel.